Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala nikaha sunnatul anbiya wa syi'arul awliya. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-ghair tanakahu taksuru fa inni mubahim bikumul umam yawmal qiyamah aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para rawuh, para pinenggah sedaya ingkang tansah kita hormati, kita mulyakaken. Niki saderenge kula matur kathah, niki saene nek cara kula nganteni kan lenggah teng inggil. Monggo. Iki sing lenggah ben karo jembar bareng. Sandali pun di mana? Monggo pengantin naik panggung. Alhamdulillah kita lajengaken. Alhamdulillah sangat akad nikah sampun kita laksanaan kalau nabi mawon. Estu masyaallah ya. Salawat dan salam kita aturaken dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun dawuh tanakahu taksuru fa inni mubahim bikumul umam yaumil qiyamah. Kanjeng Nabi sampun jelas dawuh pilih pernikahan punika kula wau hadis ingkang diwangsul suli dipun aturaken. Ada satu hadis mengatakan bahwa pernikahan itu termasuk, kalau bahasa Jawanya, an-nikahu sunnati, nikah niku tindak lampaipun para nabi. Maka pernikahan adalah suatu hal yang dilaksanakan oleh para nabi dan rasul. Maka dikatakan orang yang tidak menyukai pernikahan adalah orang yang tidak diakui menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Mula alhamdulillah ini kula kinten rombongan saking pengantin kakung keluarga ageng Bapak Haji Bukhari ya. Kula kinten sederek Madura niki paham menawi basa Jawa. Mila kula skecane tak jawi mawon. Masya Allah, wow, leres dipun ngendikaken biasanipun menawi tiyang medunten punika kagungan acara pernikahan ingkang iring-iring kathah. Kawula imut nalika rumiyin nepangaken dalem nyantri wonten sarang wonten ngarsa dalem Allah yarham sebagai Maimun Zubair. Wayah-wayahipun Mbah Kyai Maimun punika wonten kalih ingkang pikantuk Madura. Pikantuk putranipun Kyai Barizi. Niku banci iring-iring nganteni Masya Allah tuh kan. Tapi lanek sarang Madura niku mboten tebih sanget. Tapi menawi yen tekan Madura niku san Masya Allah nggih. Niku langkung tebih daripada mriki Jakarta. Tapi alhamdulillah sinaosa mekaten menika wonten saking keluarga ageng saking pengantin kakung ingkang sami tindak mriki. Niki kerantan dinten Jumat tur wau Pak Pengulu nggih ngendika boten sae nek kula jenengan dangu-dangu. Soale napa pengantin niku nggih boten ningali jam boten napa wis pokoke ngoten nggih anggere tamunipun bar nggih pun boten dangu-dangu. Napa malih niki dinten Jumat. Mila wonten akad nikah punika dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi remen dawuh dumateng kula lan panjenengan sedaya supados nglampahi pernikahan utawi akad nikah. Keranten apa benjing wonten akhirat niku Kanjeng Nabi remen menawi umatipun punika kathah.
Artosipun napa menikah menika saestu setunggalipun ibadah ingkang dipun dawuhaken dumateng Kanjeng Nabi. Mila saenipun ibadah kala wau dipun ngendikaken innamal a'malu binniyat. Mila kula kagungan setunggalipun guru punika Habib Sa'ad Anak Idrus. Punika paring pengendikan wonten setunggalipun kitab An-Niyat dipun ngendikaken bilih kados pernikahan punika sae sanget menawi niatipun dipun katahaken. Boten niat mawon supados halal kempalipun tiang jaler kalian tiang istri, tapi estu-estu dipun niati ibadah, dipun niati nderekaken tindak lampahipun Kanjeng Nabi, dipun niati ingkang werni-werni ingkang kathah. Soale napa? Ganjaran niku tergantung niate mawon. Semakin kathah niate, semakin kathah ganjaran. Mila pernikahan punika penting sangat dipun niataken ingkang werni-werni, keranten pernikahan niku mboten ning sekedar nek wis akad njuk wis niku mboten. Tapi estu-estu pernikahan punika napa tanggung jawab. Kula jenengan sebelum melakukan pernikahan kula jenengan bebas hanya bertanggung jawab pada diri sendiri. Tapi setelah melakukan akad nikah betul-betul kula jenengan tidak hanya bertanggung jawab pada diri sendiri, tapi pada pasangan dan keluarga. Mila saya sangat menawi pernikahan punika ada suatu dipun ngendikaken Pak Penghulu. Keranten pernikahan niki tanggung jawab, saya sangat menawi pernikahan punika dipun dasari ngagem ilmu ingkang nyekapi. Nggih tata lahire nembe nalika akad nikah nggih gampil mawon. Keranten napa? Sak mireng kula piyambakipun rumiyin nyantri wonten Malang nggih. Surabaya. Nah, Fatih Surabaya. Lajeng sak menika ngajar wonten Depok. Tata lahire nggih kagungan lain. Mila dipun ngendikaken ilmu punika estu-estu kedah dipun lampahaken keranten punapa? Corong ibadah mawon ibadah piyantun ingkang alim kalian boten punika ganjarane pun benten. Napa malih ming trimo ibadah kula jenengan nggih? Kula jenengan ibadah niku bar takbiratul ihram ya eling tanggane, eling duwite, eling utange, eling warna-warna. Rapate eling pangeran. Mila napa niki pentinge ilmu wonten mriki. Soale napa nuwun sewu, kula sering matur wonten pinten-pinten akad nikah. Pilih nikah punika mboten sekedar namung menghalalaken kembali tiang jaler kalian tiang istri, tapi betul-betul napa tanggung jawab ke depan. Kados Kanjeng Nabi lak paring pengendikan, tanakahu taksuru. Nikahlah. Setelah niku napa ken duwe anak sing akeh. Tapi Kanjeng Nabi paring pengendikan fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Kanjeng Nabi niku teng akhirat mangke kepingin banggake umat. Napa umat sing membanggakan itu umat yang biasa-biasa saja kan boten. Umat sing dibanggakan Kanjeng Nabi punika umat ingkang estu-estu mangertos napa syariatipun Allah, napa ajaranipun Rasulullah. Halo. Mila nuwun sewu. Kathah tiyang zaman sakniki punika nek pun kagungan keluarga kathah anak, sing penting anake mangan, wareg, sehat. Pun ngoten. Padahal nek namung ngoten punika gampil. Ingkang paling penting nggih punika napa nuwun sewu menika kados suami istri ngaten. Halo. Mangke kula jenengan sebagai kepala rumah tangga satu ibadah iki ambak niki kudu dibeneri temenan. Soale napa pripun pemimpin niku badhe sae nek ora iso ndandani awake dhewe. Niku setunggal. Kaping kalih menawi pemimpin niku pun saged ndandosi awake iki ambak kanthi sae, iki ambakipun bertanggung jawab pripun garwane. Saiki Setunggal ibadahe kaping kalih napa? Muasyarah, sengawunge niku perlu. Mila cara tata lahiripun nggih. oh ya wis Tiyang ingkang dereng menikah punika sinaosa gadah ilmu niku nembe teori dereng praktekipun.
Lah praktek niku sak sampunipun napa dados suami istri. Soalnya napa umpamane nggih saderenge pun kenal walaupun hanya lewat napa media sosial umpamane. Niku kan kita ketemu di media sosial kan selalu baik. Ketemunya baik, omongannya baik, napa malih nek chatting kan bahasa bisa diedit nggih. Wah kurang pas buat dhisik, kurang pas ganti dhisik ngoten. Tapi ketika mendados suami istri kita akan melihat seutuhnya pasangan kita. Bahasane qabiltu nikah niku mboten sekedar saya terima nikahnya. Tapi saya terima kekurangan dan kelebihannya, nggih. Ilmune lan kekurangan-kekurangane. Wong niku mboten bakal sempurna. Mila para sesepuh ngendikaaken pernikahan punika ampun saling menuntut tapi saling mengerti tanggung jawab masing-masing. Niku eco pernikahan nek ngoten niku. Soale napa mangke nek wontene menuntut napa malih piantun-piantun ingkang derek perjuangan wonten organisasi dados pengajar teng lembaga-lembaga pendidikan niku kadang tek wektune kanggo didik bocah-bocah kadang kangge berjuang niku nek mboten saling menyadari rekaos gitu mangke dugi griya ontene tuntut menuntut nggih ingkang estri rumangsa kebutuhane ora dicukupi ora diwehi wektu sing lanang rumangsa mboten diladeni iki dados masalah. Niki ngeten niki mboten namung kagem pengantin enggal tapi pengantin lawas nggih sami mawon. Napa malih wayah corona ngeten iki nggih. Jadi nek sing napa tani niku masyaallah nek arep adol murah regane nek arep tuku larang regane. Niki nek suami istri mboten sepaham wonten saling menuntut wah kiamat niki rumah tangga. Nggih, mula Pak Pengulu ngendikaaken kathah pernikahan punika ingkang berakhir dengan perceraian. Mila sinaosa perceraian punika halal tapi estu-estu Kanjeng Nabi paring pengendikan abghadul halal. Perkara halal sing digedhingi kalih Gusti Allah niku napa? Perceraian. Mulai estu-estu rumah tangga punika kesempatan kagem kula lan panjenengan sedaya belajar. Terus pundi anggenipun napa urip bebarengan membina semuanya sareng-sareng. Kelatan rumah tangga niku mboten saged piyambak-piyambak. Napa malih mekaten? Piantun ingkang nuwun sewu, dasaripun punika kagungan ilmu, dasaripun punika santri. Nah, kula sering kawula rumiyin nalikanipun wonten sarang sak badanipun madrasah kawula ngladosi Mbah Kyai Maimun kirang langkung sekawan taun. Badhe wonten mriku lajeng kula ngladosi Al Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas wonten Jakarta sekitar 4 atau 5 bulan. Sahabatanipun punika dalem lajeng wonten Rubat Darim kirang langkung teng mriku sekawan taun niku kula ngladosi Al Habib Salim Asy-Syadzili niku 3 tahun. Berkali-kali kula khidmah niku kula ngraosaken mekaten. Khidmah niku mboten sekedar kula jenengan ngladosi guru, kula jenengan sekedar ta'lim kalian ulama mboten. Khidmah adalah tentang i'tiqate kula jenengan sedaya dumateng para guru-guru. Bagaimana menempatkan guru lan masyayikh niku teng atine kula jenengan sedaya. Karena mau balik wonten hadis kalau wau ingkang dipun ngendikaken Pak Pengulu innamal a'malu binniyat. Tiang niat khidmah niku nggih niate warna-warna. Wonten sing wah enak nek cepak ulama agung. Ngoten nggih, ning delok enak. Dan lain sebagainya. Kadang niate niku warna-warna. Nuwun sewu. Kados teng Yaman niku menawi sampun caket Habib Salim niku pun dados paham tiang-tiang mriku, santri-santri nipun. Pelajar-pelajar yang berikut. Wah pe, nek wis ngladeni Habib Salim, cepak Habib Salim itu kepenak. Sekabehane kebutuhan dicukupi, duit diwenehi, nang luar negeri dijai, haji umroh gratis. Tapi nek kita panjenengan sedaya sebagai santri niatipun khidmah keranten tujuan ngoten-ngoten niku, masya Allah nggih. Niku napa? Medeni niat ngoten. Niku khidmah nalikane dados santri niku mboten gampil. Tergantung napa niate kula lan panjenengan. Jauh tidak napa, jauh lebih sulit, tidak mudah niku khidmah ketika kula jenengan wonten griya.
Bagaimana kita yang sudah di rumah mboten teng pondok malih tapi betul-betul saged napa wonten hubungan ta'alluq kalian para guru para masyayikh niki mboten gampil. Karena ketika teng pondok kula jenengan ra kepentingan apa-apa. Tapi cobi nek pun teng griya ngeten iki nggih, umpamane niki lak sek mangsa politik senajan wis rampung wingi nggih, tapi niki kangge contoh mawon. Umpami kula jenengan duwe pilihan A. Sedangkan guru kula jenengan pilihanipun B, kita berikut. Ini kan buatan gampang. Kemudian kita mau mengalah demi dari para guru itu sesuatu yang sangat-sangat tidak mudah. Napa malih nek pun dumugi urusan politik ngoten, nek urusan ngaos mawon. Kadang-kadang napa kados Allah yarham bapak kula Ki Haji Raden Muktikun Asnawi niku nek pesen kalian para santri ingkang sampun wangsul napa? Pokok angger wis ning omah kudu mulang ngaji. Sing diulang sapa wae, mulang cah cilik-cilik nggih, wong tuwa-tuwa sinten mawon. Mulang niku ora kudu duwe santri, ora kudu duwe pondok. Karena napa tanggung jawab tiyang ingkang kagungan ilmu niku kudu gelar ilmune. Mila napa bapak kula niku tiap santri ingkang sampun wangsul ditangleti ning omah wis mulang apa? Wis ngaji apa? Mulang sedina ping pira niku ditangletaken. Lajeng menawi niku sampun lajeng ditangletaken napa? Wis usaha apa? Soalipun bapak kula dirumiyin nyantri wonten sarang. Ugi santrinipun Mbah Kiai Maimun niku paring pengendikan wong kuwi nek gaweane mulang ngaji kudu duwe usaha. Apa wae usahane? Supaya apa mulang ngaji kuwi bener-bener niate lillahi taala, ora tomak ora karep donya. Soalipun nggih kadang berat nggih yang mulang ngaji niku arep mulang ngaji terus anak bojone ora mangan. Arep nyambut gawe ora ana sing mulang ngaji. Mila niki tantangane santri ingkang sampun wangsul napa setunggal pripun carane menjaga hubungan kalian para guru-guru lan masyayikh. Kaping kalih pripun caranipun ilmu punika dipun gelar kangge mucal kangge ngaos. Mboten supe mboten kalah penting napa kangge kang sampun berkeluarga pripun carane napa muasyarah bil ma'ruf. Muasyarah bil ma'ruf niku napa pripun carane seorang suami dengan istrinya itu baik, begitu pula sebaliknya. Nggih contoh mawon gampil. Ketika sing jaler niku sayah nyambut gawe wangsul, kemudian teng griya ingkang putri punika napa? Nggih, pun maca wangi. Begitu sing jaler mlebet dalem terus salaman karo mesem, bare diladeni gawe kewedang lan liyan-liyane. Kok iki ganjaran tok. Terus kathah ibadah ingkang napa? Mila setan niku ora seneng pernikahan mergane napa? Dalam pernikahan niku kathah penggawean ingkang sebetulnya mboten ibadah, tapi karena itu bagian muasyarah bil ma'ruf mula kaitung ibadah. Ngantos bagian ulama ngendika akan wong wadon weruh bojone sing lanang terus nyandak tangane salaman nyucup tangane niku ganjarane padha karo nyucup hajar aswad. Ya Mbak Santi, ngene wae weruh sing lanang wis pokoke dicandak ngono wae. Sanggep bae ngambungi hajar aswad lah ganjar tok. Artosipun ngeten, dalam rumah tangga itu memang wonten usaha. Bagaimana supaya suami istri niku harmonis, ngoten nggih. Hubungan niku ampun kaku. Hubungan niku betul-betul harus dinapa? Didamel pripun carane sae, pripun carane harmonis. Mila masyaallah nggih. Kula remen sanget dinten punika wonten setunggal pernikahan punika tata lahire ya sing wadon duwe ilmu, sing lanang ya duwe ilmu, tapi estu-estu kula suwun nggih. Monggo Mbak Santi ku manggone nang endi, pokok nang ndi wae sampeyan manggon, ilmune sampeyan piye carane manfaat. Ilmu manfaat niku siji patokane bisa dingamalno awake dhewe, kaping pindho bisa napa kanggo serawung karo liyane, kaping telu diulangake. Mila ilmu masyaallah estu-estu ingkang badhe ndadosaken barokah samudaya niki. Kula yang sangat niki kadang contoh
pentingnya kula jenengan menjaga hubungan kalian para guru lan masyayikh. Dereng dangu niki nembe badhe nyatus dinten bapak kula. Niku bapak kula sedo niku masyaallah. Niki kaki gambaran mawon. Ketika seorang santri kagungan ta'alluq saestu kalian gurune, niku kathah bisyarah-bisyarah, bebungah-bebungah ingkang saged kagem penyemangat kula jenengan sedaya. Terus abah kula niku mboten tindak ngantos sedo namung 18 dinten, gerah ngantos sedo sekitar 14 hari. Niku sempat beberapa hari abah kula mboten dahar, mboten ngunjuk, kados mboten sadar ngoten. Niku setelah abah kula niku sadar, lajeng pun kersa dahar ngunjuk malih, niku nimbali kamu. Bapak kula dangu, kunci mobilnya ndi wonten teng mriku. Ya wis siapno mobil ya. Aku sayang banget, aku kepengin mulih. Niku bapak kula ngendika ngoten. Lajeng kula maturi bapak ngendika sayah niku saking pundi to, Pak? Keranten nek tiyang Jawi, Jawa Tengah khususnya niku senajan bapak ning kiai ngundange nggih tetep bapak mboten apa. Iya, aku iku sowan nang sarang sowan Mbah Kiai Maimun. Tekan kono tibake Mbah Kiai Maimun niku arep tindakan. Barang ngono Mbah Kiai Maimun ndhawuhi aku supaya nderekake. Jadi aku dijak tindakan tekan ngendi-ngendi sampai dijak umroh barang, dijak sowan Kanjeng Nabi dan seterusnya. Artosipun niki bisyarah saestu. Bilih napa menjelang sedane murid guru niku tansah bimbing saestu. Niki nikmat ingkang agung sanget. Keranten napa mboten peduli sak sae-saene kula jenengan urip nang donya, sing paling penting niku nek cara bal-balane injury time nggih, pun wektu meh entek. Napa niki husnul khotimah napa mboten? Niki pentingnya kula jenengan duwe guru teng mriki. Maka bapak kula niku sering ngendikan, nuwun sewu, zaman kula alit niku, niki keranten Pondok Jawar Al Anwar niku, haji bapak kula yang mendirikan. Niku berdiri sekitar tahun 89. Keranten sebelumnya mulai tahun 80 sampai 89 niku abah kula tasih ngeladosi mara sebaipun. Lajeng 89 damel pesantren piyambak. Niki nuwun sewu, bapak kula nate suatu hari napa ajeng dahar mboten wonten sing didahar, ajeng masak mboten wonten sing dimasak. Ajeng blonjo mboten wonten arep. Niku nate bapak kula ngraosaken. Tapi napa sakniki cara tiyang ningali Al Anwar hari ini koyone wong tua kula sugih banget. Niku nek cara bapak kula sekabehane iki barokah para guru. Kula emut sanget nalikanipun rumiyin abah kula dados Suriah NU kaping kalih. Niku sing pertama dados Suriah bapak kula sowan Mbah Kiai Maimun Sarang. Keranten waktu itu menjelang pilihan presiden. Engkang NU kalian partainipun Mbah Kiai Maimun P3 niku benten. Niku bapak kula sowan sarang, yai dalem kedados pundi. Dalem sebagai santri jenengan, derek jenengan. Tapi dalem ugi pengurus NU, niki dawuhe jenengan terus pundi. Estu bapak kula sowan. Dados napa? Apapun yang terjadi niku, bapak kula selalu konsultasi kali Mbah Yai, selalu sowan Mbah Yai. Sehingga nalikane dereng dangu niki Jawa Tengah pilihan gubernur. Kebetulan putra Mbah Kiai Maimun ingkang asma Gus Yasin niku nyalon wakil gubernur. Lah kula niku dipun dawuhi dados ketua relawan santri Kabupaten Wonosobo. Niku napa dawuhe bapak kula? Bapak kula kali ibu kula dawuhane ngeten. Kowe ngladeni masyayikh, ngladeni guru, senajan iki urusan politik. Senajan sikilmu nganti getih, bandamu nganti entek, iku ora iso banding, ora iso bales ilmu-ilmune para guru sing diwehke maring awakmu. Artosipun ngeten iki. Niki bener-bener mahabbah kali guru niku napa? Mboten pilih teng situasi napa, keadaan napa. Ketika guru sampun memilihkan satu pilihan, maka santri niku kados mature sahabat dumateng Kanjeng Nabi. Ketika Nabi niku perintah apa saja dumateng para sahabat, sahabat jawabnya namung setunggal sami'na wa ata'na. Maka teng sejarah pernah Madinah niku banjir suatu hari. Mboten banjir karena hujan atau banjir air mboten, tapi nopo banjir minuman keras. Dulu sebelum minuman keras niku diharamaken kalian Islam, sahabat niku wong-wong Arab niku nek nyimpen minuman keras mboten mung trimo botolan, drim-driman.
ratusan liter nyimpan minuman keras. Dan maklum ya, tiang-tiang yang sudah kecanduan seperti itu kan kalau untuk berhenti susah. Tapi ketika Kanjeng Nabi dawuh bahwa khamar diharamkan mulai hari itu sampai kiamat, nopo? Apa yang dilakukan sahabat? Seketika itu juga sahabat nopo pulang ke rumah masing-masing yang mempunyai simpanan minuman keras langsung disuntak, langsung dibuang semuanya, sehingga Madinah hari itu banjir minuman keras. Itu contoh. Maka ketika digantikan al ulama warasatul anbiya, maka kita sebagai santri dengan guru-guru harus piye carane bisa seperti itu. Maka saya senang hari ini bahwa calon Mbak Santi niki garwane Mbak Santi niku aslinya Jawa Timur tapi di Depok dan di sana ternyata ngajar. Maka pesan saya sebagai penutup, Anda mau bertempat tinggal di mana, hidup di mana saja, nomor satu, ilmu panjenengan itu harus diamalkan betul-betul. Selain untuk diri pribadi dan keluarga, juga ilmu itu ibarat kita punya dagangan. Maka dagangan kita harus ditawarkan. Tapi tidak cukup hanya dengan menawarkan begitu saja, tapi kemasannya harus menarik, kontennya harus menarik. Supaya apa? Orang yang menerima dan mendengarkan itu senang dengan jualan kita, sehingga nanti jualan kita itu dibaringi laris. Itu harapan nek bakul niku ngoten. Pungkasan karena napa nggih, bagaimanapun ketika nanti setelah jenengan berumah tangga itu jenengan akan hidup jauh dari orang tua, maka satu hal yang harus Anda sekalian tahu bahwa ini pesan kangge Mas Abdul Fattah, ada ungkapan dalam bahasa Arab, man abuka, sopo bapakmu. Yang pertama adalah al-ab huwaladzi man yuladuka. Ayah adalah seorang yang dulu melahirkanmu, alias bapak kandung. Lajeng sinten malih? Waman yuzawi juga ibnatahu, dan orang yang menikahkan kamu dengan putrinya. Tasing setunggal malih yang terakhir sinten? Wa huwallazi man 'allamaka ilman. Nggih punika wong ingkang ngajari kula jenengan sedaya ilmu. Maka orang-orang ini harus senantiasa kita hormati, kita muliakan. Bagaimana caranya kita sebagai anak harus berbakti terhadap orang-orang tua kita, sebagaimana ungkapan bahwa ridhullah fi ridhul walidain. Bagaimana Allah mungkin ridho apabila orang tua kita tidak ridho. Maka kula dongaaken saestu mugi-mugi niki pengantin sekalian, kalian Allah tansah dipun paringi sesuduan dunia akhirat, dipun paringi sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyatan katsirah, dzurriyyah ingkang kathah tur sholih sholihah, dzurriyyah ingkang estu-estu taat dumateng Allah, dzurriyyah ingkang tuktos dumateng tiyang sepah kalihipun. Kula jenengan ingkang derek ndedonga derek rawuh mriki, ingkang sampun berkeluarga nggih mugi-mugi keluberan donga kala wau. Ingkang dereng kagungan nggih muga-muga enggal duwe, ngoten nggih. Ngoten. Niki masyaallah nggih. Alhamdulillah Jawar niku cara bapak kula niku sering ngendika. Jawar niku alhamdulillah sinaosa santrinipun nggih nuwun sewu, mungkin tidak sebanyak pondok-pondok yang lain. Tapi Pondok Al Anwar Jawar alhamdulillah nggih santri niku boten namung tahfidzul Quran. Dados nek cara abah ini kula santri putri kena ngapalno Al-Qur'an angger ngajine wis tekan kelas alfiyah. Supaya apa? Betul-betul orang hafal Al-Qur'an tidak hanya hafal, tapi dia tahu apa makna Al-Qur'an, apa yang terkandung dalam Al-Qur'an. Maka untuk memahami Al-Qur'an kula jenengan tidak boleh hanya mengandalkan terjemahan Al-Qur'an, tapi betul-betul harus membuka tafsir-tafsir Al-Qur'an. Bagaimana kita mau membaca tafsir Al-Qur'an tanpa kita mengaji, tanpa kita berilmu nopo tata bahasa Arab? Nah, itu minimal kalau di Pondok Jawar santri putri yang mau menghafalkan Al-Qur'an harus minimal sudah ngaji sampai kelas alfiyah. Dan alhamdulillah ya rata-rata santri di tempat kami tidak hanya menghafalkan Al-Qur'an tapi betul-betul ngaji kitab.
Ngaten mawon niki jame pun jam sementen sepertinya niki dugi jawar niki pun meh adzan Jumat niki nggih. Masya Allah ngaten mawon monggo sareng-sareng ndedonga mugi-mugi Allah ngridani dumateng kita lan panjenengan sedaya tansah pinaringan gesang ingkang barokah panjang umur kanthi kathahipun taat kathahipun ibadah. Amin. Mugi-mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah taala kula lan panjenengan sedaya dipun paringi husnul khatimah. Ala hadhihi wa ala kulli salihal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nahsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi jami'il ahwali wal afat wa taqul lana bi jami'il hajat wa mubahhirana biha min jami'is sayyi'at wa nabiyina laka 'ala darajat wa tuballighna bi sallallahu bi jami'il khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma ya yassir kulli asir wa jabir kulli kasir wa sahih kulli farid wa ya mawli kulli faqir wa qawli kulli dha'if ya ma'mana kulli makhif yassir 'alaina kulli asir wa ila yassir 'alaina sahlan yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa at-tafsir hajatuna ila dikati wa al-da'an wa rasuluna khabir. Allahumma nakhuduka wa qad nakhuduka wa qad nakhuduka. Allahumma bihaqqi man yakhuduka najjina wa man yakhuduka ya Allah. Allahumma bihaqqi sayyidi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa husna bi'ilmika matina tanam wa qutna bi kanafika nabi man yu'amma nasibutuna wa rajatuna Allah birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ya Allah. Allahumma la tada'lana dhanban fi majlisina hadha illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha bi ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang salawatipun nyuwun agung pangapunten. Akhirul kalam hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak Ibu yang